Setelah tahu bahwasanya Raja Jamra meninggal, Chondrawulan telah dinikahi oleh Ibrahim Asma Al-Kondi, ini Aryabha'a merasa putus asa. Dia merasa putus asa karena apa? Impi dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Kodak Kitab Channel, kajian cerita Islami dan edukasi Islami. Dan untuk pertemuan kali ini saya akan menjelaskan tentang kelanjutan dari cerita kemarin. Cerita kemarin kan pertemuan antara Lembu Petang dengan Tarub dan seterusnya. Nah, untuk sekarang ini saya akan membahas tentang istri dari Prabu Brawijaya yang pertama, yang bernama Martaningrum. Untuk seperti apa kisahnya, mari kita lihat di kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Seperti biasa, saya baca dahulu, nanti setelah selesai saya baca, saya terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bidata yaumin, dan ing dalam suci dina tahadatsa omong-omongan sapa Brawijaya wa zawjatuhu lan bojoné Brawijaya Martaningrum rupane Martaningrum. Fa akhbarat nuli awe kabar sapa Martaningrum annallaha ing taman sedurunge iku tetep kedue Martaningrum urutan ana dulur wadon ismuha kang utawi jenenge urutan iku Chondrawulan, aran Dewi Chondrawulan. Kanat ana sapa Chondrawulan husni ing dalem baguse iku min ngajaibi zamane saking setengah saking pira-pira gagawane mangsa. Wa fi mithliha lan ing dalem umpamaane ngajaibi zaman yuqalu den ucapake firasiha ghasaqun. Firasiha iku tetep ing dalem sirahe wadon ghasaqun utawi rambut. Fi wajhiha iku tetep ing dalem wajahe wadon falakun utawi padang. Kita geriha iku tetep ing dalem untune wadon nasakun utawi untut nisbah ujironi kaya di mari tangga. Fikatiha iku tetep ing dalem dedeke wadon banatun utawi wit ben. Firada fiha lan iku tetep ing dalem bokonge wadon fikalu utawi tumpuk ya tazukang obah-obah min khalfiha saking burine wadon kama fali kusbani kaya tumpukane wedi. Tajahala yang tok bodoh sapa al-wasifun pira-pira wong kang nyifati vitasa ulim ing dalem pitakonane wasifun min basyarin ana ta saking menungso min jinsi ghasani utawa saking jenis kitang. Dalam saminga mongko ing dalam semangsane krungu sapa Brawijaya ma ing perkara kala kang ngucapake ing ma ngucapake sapa Martaningrum ing ma bi ukhtiha ing dalam dulur wadone Martaningrum ya ahabba mongko temen sapa Brawijaya ana kanat ing yen ana sapa taha iku zaujatan dadi bojo lahu kedue Brawijaya mangka ukhtiha sertane dulur wadone Martaningrum. Padahal nuli nimbali sapa Brawijaya wazirahu ing pati Brawijaya alladzi wazir ismuhu kang utawi jenenge alladzi iku Aryabha'a, aran Aryabha'a. Wa utawi Aryabha'a itu hale malih iku aminuhu wong kang den sentosani Brawijaya. Falamma masalah mongko ing dalem semangsane ngadep sapa Aryabha'a bayana yadai ing dalem ngarepe Brawijaya ora sapa Brawijaya lahu maring Aryabha'a. Ini teman setuhune ingsun iku mursiluka ngutus sapa ingsun ing sira ila maliki Cempah maring rajane tanah Cempah. Fa idza cita mongko ing dalem ari kalane teka sapa sira ilahi maring Malik ya fakul ngucap sapa sira lahu maring Malik ini teman setuhune ingsun iku Rasulul Maliki Brawijaya utusane raja Brawijaya ilaika maring sira liyuh piraka supaya awe khobar sapa ingsun ing sira bi annahu kelawan teman setuhune Brawijaya iku ahabba demen sapa Brawijaya antakun ayin ono sapa ibnatuka anak wadone sira rup Sayyidatu Chondrawulan rupane Sayyidah Chondrawulan iku zaujatahu tadi bojo wadone Brawijaya. Walidatan karena ikilah ahabba mongko demen sapa Brawijaya anta ba'athaha ingin mengirim sapa sira ing Sayyidah
condro bulan ilaihi maring Brawijaya. Faqala nuli ngucap sapa Arya Ba'ah sam'an wa ta'atan. Fawadda'a nuli pamit sapa Arya Ba'ah al malika Brawijaya ing raja Brawijaya. Wasaro lan lumaku sapa Arya Ba'ah qasidan halina jawa balada Jempa ing negara Jempa wa ing dadali kalan ing dalem sandi Wang dadali kalau ing dalam nalikane mengkono saroko sidan balada coba angsatan bangake apa lisanul hal mutarjiman halin terjemahake lisanul maqal kelawan lisanul maqal. Kharajtu walam akhruj linaili hawaiji. Kharajtu metu sapa ingsun walam akhruj lan ora metu sapa ingsun linaili hawaiji krana merkola pira-pira hajat ingsun. Walakin lan tabghi lan tabine ora amrih sapa ingsun riba ka ing ridone sira al-mu'amala kanten arep. Walau lahu lan lamun ora ana utawi itu ka ya lam akun mongko ora ana sapa ingsun binafsi kelawan awak dhewe ingsun iku mukhatiran kang kuwatir dijawab iki karo kelawan ngambah pira-pira ora-ora tapi dengan pira-pira segara bogol khila kang banget-bangetake ila malikin maring raja fi baladen ing dalem negara madakal kang urung tau manjing sapa ingsun ing balad li akhdhi ibnatin krana ngalap ana wadon lah kudu malik kapaten kang kaya dene rembulan tak jelala kang agung. Bikalbin kelawan ati bi aujalin kelawan ajre muhatin kang den liputi wa anahu lan taman setuhune kalep iku kaku parotin kaya manuk glathik turu mangkang dincul aki apa kubaroh dibazin kedue alap-alap taras sala kang culculan. Faya laitani ya marat ingsun akdi nekane sapa ingsun hawa ijazah sayyidi ing pira-pira kebutuhane bendara ingsun ana lumakole sapa ingsun bisa kelawan iki hawa kelawan iki akdi saatan ing kabejan wa izan kamalian mubajjala kang den agung akeh walam yazlan ora kinsir sapa walam yazlan ora leren sapa Arya Ba'ah iku sairan wong kang lumaku hatta wasula sehingga tumeka sapa Arya Ba'ah ila baladi Jempa maring negara Jempa walam madakhala mongko ing dalem semangsane manjing sapa Arya Ba'ah fihi ing dalem Jempa ya sami'a mongko krungu sapa Arya Ba'ah anna malika Jempa ing teman setuhune raja Jempa iku mata teman-teman mati sapa Malik wa malakalan dadi raja pada ing dalem sawise Malik sapa ibnu anak lanang Malik Jengkara rupane Raden Jengkara kama kaya keterangan takodama kau jadi dingin apa dikeluhun nuturake mah anak ibnu tahun teman setuhune anak wadune Malik rupane Candra Wulan iku kota Jawa jahat teman-teman abdi ing Candra Wulan sepuro sulung lanang ismuhu kang utawi jenenge rajul iku Ibrahimu al Asmar aran Ibrahim al Asmar waktu waladaran teman-teman lahirake min saking Ibrahim waktu waladaran teman-teman lahirake sapa Candra Wulan min saking Ibrahim salah satu auladin ing telu pira-pira anak ya fakta mangko susah bidalika kelawan mangkono kota Jawa sapa Arya Ba'ah wastasyaran rasul sapa Arya Ba'ah bi khaibati sa'ihi kelawan punone lumangkone Arya Ba'ah wa antami rasuli arabihi lan ora anane hasile hajate Arya Ba'ah falamma dakhala maka ing dalam semangsane manjing sapa Arya Ba'ah ala maliki Jengkara ing atase raja Jengkara ya sa'alah nuli takon sapa Jengkara ing Arya Ba'ah an ismihi saking jenenge Arya Ba'ah wa an baladi lan saking negarane Arya Ba'ah wa an hajati lan saking kebutuhane Arya Ba'ah faqala nuli ngucap sapa Arya Ba'ah sapa Malik faqala nuli ngucap sapa Malik Jengkara faqala nuli ngucap sapa Arya Ba'ah ayuhal Malik iki Malik ini teman setuhune ingsun iku rasul lanang min ahli Jawa saking tanah Jawa asminan utawi jeneng ingsun iku Arya Ba'ah jek dekat teka sapa ingsun ing sira rasul hal dadi utusan ilai kemaring sira minal malikil aqdam minal maliki saking rasul al-aqdam kang agung Brawijaya rupane raja Brawijaya wa mubalighun wong kang ngakake ilai kemaring sira salam ahli salame Brawijaya wa salamu zawjatihi lan salame bojone Brawijaya Pika rupane setuju adan siro martaning rum rupane Dewi martaning rum muazian lan wong kang taksiyah laka maring siro bi abika kelawan ninggali bapak siro angkoribi kang barek al-anti mangsani angkoribil anti kang barek mangsani bilu wati kelawan wafatu anahu lan teman satu hene Brawijaya iku lamun sami wong kang ngapura yakti wong kang ngapura laka maring siro lima ing dalam perkara istahaq kang hak sapa Brawijaya al-adla ing itu
indahu ing dalem sandingi Brawijaya min annaka ing saking teman setuhune sira iku lam tukhbir ora aweh khobar sapa sira biwafati abika kelawan ninggali bapak sira min rajulin saking lanang min Kalkuta saking Kalkuta wafat lan susah lansuan sapa rajul ilaihi maring sira faqalan lan ngucap lahu maring Arya sapa amal iku cengkoro raja cengkoro inna malam ukhbirhu ang pestine ora aweh khobar sapa ingsun akhi ing dulur ingsun al malik al-azam rupane raja agung al maliki rupane raja al-azam kang agung Brawijaya rupane raja Brawijaya biwafati abi kalawan ninggali bapak ingsun ikhtiar krana ngrasakno nafsi maring dhewe ingsun aku dalam sapa ingsun nafsi ing dalem dhewe ingsun ila akhbartu ing dalem nalikane aweh khobar sapa ingsun ing Brawijaya biha kalawan wafat ya wala alahu mau ya menawa Brawijaya iku ya goblok ben sapa Brawijaya alaya ing atase ingsun lam ukhbirhu krana ora aweh khobar sapa ingsun ing Brawijaya qablaha ing dalam sadurunge wafat khayna maradihi ing dalam mangsane larane Brawijaya ing dalam larane abi summa khala'ahu nuli nganggoake sapa raja cangkal ing Arya khilatan ing penganggo saniyatan kang bagus wa akramahu lan mulyakake sapa cangkal ing Arya karomatan kelawan kamulyan taamatan kang sampurna alam yukhbirun ora aweh khobar sapa Arya malika cangkal ing raja cangkara bima kelawan sebab arsala kang ngutus ilahi maring Arya sapa Brawijaya li ajrihi krana arahe Brawijaya nama tasona lan angin pastine gawe-gawe sapa Arya bima kelawan perkara akhbarahu kang aweh khobar sapa Arya ing cengkara bihi kelawan ma ngindi nafsihi saking sandinge awak dhewe ne Arya Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita masuk ke penjelasan wabidata yaumin ila akhirih. Jadi inti kesimpulan dari yang saya baca tadi, wabidata yaumin, di suatu hari Raja Brawijaya dan istrinya yang bernama Martaningrum ini bercengkrama dan Martaningrum itu bercerita kepada Brawijaya bahwasanya Martaningrum memiliki saudara perempuan yang bernama Candrawulan, yang mana Candrawulan ini memiliki kecantikan yang sangat cantik. Bahkan saking cantiknya Candrawulan ini ada syair yang ditujukan kepada kecantikannya Candrawulan. Fi ra'siha ghusakun fi wajhiha falakun ila akhirih. Di kepalanya, fi ra'siha, di kepalanya ada rambut hitam laksana kegelapan. Wajahnya bersinar laksana pagi menyingsing. Giginya sangat rapi seperti lampu-lampu tetangga. Diibaratkan ya lampu-lampu tetangga yang berjajar di depan rumah biasanya kan rapi. Nah, ibaratnya seperti itu. Fikotiha banatun fiha fi'alu, dan posturnya atau tingginya itu laksana pohon pin. Pohon pin itu apa? Saya belum tahu. Ini menurut keterangan di kitab. Pantatnya berat, berisi yang bergetar dari belakang seperti tumpukan pasir. Jadi kita bayangkan sendiri aja. Tajahalan wasifun fi tasa'ulihim min basyaratin min jinsin. Dan orang yang bertanya tentang Candrawulan ini hanya pura-pura bodoh. Bertanya, ini manusia apa kijang? Orang berpura-pura bodoh. Sebenarnya Candrawulan ini manusia apa kijang? Kenapa kok dalam syair disebutkan manusia apa kijang? Karena gini, zaman dahulu yang namanya kijang ini merupakan hewan yang paling bagus, yang paling sempurna. Makanya ketika ada perempuan ini kok memiliki postur, memiliki raut wajah yang cantik, yang sempurna, ini diibaratkan seperti halnya kijang. Lanjut, falamma sami'a Brawijaya ila akhirih, dan ketika Prabu Brawijaya ini tahu apa yang diucapkan oleh Martaningrum tentang saudarinya yang sangat cantik, akhirnya apa? Prabu Brawijaya ini berkeinginan untuk menjadikan saudarinya Martaningrum yang bernama Candrawulan itu menjadi istrinya. Singkat cerita seperti itu. Akhirnya Prabu Brawijaya ini memanggil patihnya yang bernama Arya, yang mana Arya ini menjadi tangan kanan dari Brawijaya. Memanggil patihnya, dan ketika Arya ini sudah ada di depan Brawijaya, lalu Brawijaya berkata kepada Arya, wahai Arya, sesungguhnya aku memanggilmu untuk mengutusmu
memutusmu untuk pergi ke Raja Cempaka. Dan ketika kamu sudah sampai di Raja Cempaka, maka katakanlah bahwasanya aku diutus oleh Raja Brawijaya untuk memberi kabar kepadamu bahwasanya Prabu Brawijaya ini menyukai anak perempuanmu yang bernama Condrowulan. Intinya seperti itu. Jadi Prabu Brawijaya menyuruh patihnya yang bernama Aryabaka untuk menyampaikan isi hatinya kepada rajanya Cempaka. Setelah itu Aryabaka langsung bergegas untuk pergi ke negara Cempaka. Dan ketika bepergiannya Aryabaka ke Cempaka, ini langsung, dan Aryabaka ini terus-menerus berjalan menempuh hutan belantara, menempuh jalan yang asing, intinya tempat-tempat yang belum pernah dilewati oleh Aryabaka. Walam yazal sa'iron. Dan sampailah Aryabaka di sebuah negara yang bernama Cempaka. Ketika sampai di negara Cempaka, daerah Cempaka, Aryabaka mendengar atau tahu bahwasanya rajanya Cempaka ini telah meninggal dan digantikan oleh anaknya yang bernama Jenggoro. Seperti keterangan yang telah disebutkan di video-video sebelumnya, bisa dilihat keterangan lebih jelas. Dan anak itu tahu, dan anaknya Raja Cempaka yang bernama Condrowulan itu telah dinikahi oleh seorang laki-laki yang bernama Ibrahim Al-Asmar atau Ibrahim Asmarokondi. Dan dari pernikahan ini menghasilkan 3 keturunan. Untuk namanya siapa bisa dilihat di video sebelumnya yang membahas tentang Syekh Ibrahim Asmarokondi. Setelah itu Fakhutama Bidalika Aryabaka. Setelah tahu bahwasanya Raja Cempaka meninggal, Condrowulan telah dinikahi oleh Ibrahim Asmarokondi, ini Aryabaka merasa putus asa. Dia merasa putus asa karena apa? Inti dari tujuan yang dia kehendaki ternyata sudah tidak ada. Tujuannya untuk membawa Condrowulan menjadi istri dari Brawijaya ini sudah tidak berhasil. Dia sudah mulai merasa putus asa. Lalu Aryabaka ini tetap masuk ke kerajaan. Ketika masuk ke kerajaan, disambut oleh Raja Cengkara. Lalu oleh Raja Cengkara ditanyai, "Wahai pemuda, siapa namamu dan apa tujuan kamu ke sini?" Akhirnya Aryabaka menjawab, "Wahai Raja, sesungguhnya aku laki-laki dari tanah Jawa. Namaku Aryabaka. Aku datang kepadamu ini sebagai utusan dari Raja yang agung, yakni Raja Brawijaya. Dan aku disuruh Brawijaya untuk menyampaikan kepadamu salamnya dan juga salam saudarimu yang bernama Markaningrum. Dan juga aku bertakziah kepadamu atas wafatnya bapakmu, wafatnya ayahandamu." Dan Prabu Brawijaya ini orang yang memaafkan atas apa yang telah engkau lakukan, yakni engkau tidak memberi kabar kepada Brawijaya atas meninggalnya orang tuamu. Seharusnya engkau lantas untuk disaji, tapi Prabu Brawijaya ini orang yang memaafkan. Itu. Akhirnya setelah berkata seperti itu, faqala lahu al-Malik. Raja Cengkara ini berkata, "Sesungguhnya aku tidak memberi kabar meninggalnya ayahku kepada Brawijaya karena apa? Karena aku merasa malu, merasa hina. Dan juga aku berkata kepada diriku sendiri, ketika aku mengabarkan tentang kematian ini ke Prabu Brawijaya, aku yakin pasti Prabu Brawijaya akan marah kepadaku. Karena apa? Karena kenapa diriku tidak memberi kabar atas sakitnya sebelumnya meninggal." Seperti itu hasil percakapan antara Prabu Jenggoro dengan Aryabaka. Setelah itu summa khala'ahu khal'atan saniatan. Lalu kan ini statusnya Aryabaka masih tamu oleh Raja Cengkara. Aryabaka ini dimuliakan, dia diberi pakaian, dimuliakan, dan dimuliakanlah ala kerajaan. Nah, ketika perjamuan tadi, ini Aryabaka tidak menyampaikan maksud atas kenapa kok Aryabaka ini diutus ke Cempaka. Tadi awal kan alasan kenapa kok Aryabaka ke negara Cempaka untuk menyampaikan isi hati dari Prabu Brawijaya yang ingin meminang putri Raja Cempaka. Tetapi setelah Aryabaka tahu kondisi Raja Cempaka bagaimana dan putrinya sudah dinikahi oleh Ibrahim Asmarokondi, ini mengurungkan niatnya untuk menyampaikan.
Itu inti dari keterangan ini. Nah, terus untuk lanjutannya ini di part 2 ditunggu. Tapi sebelum saya tutup, seperti biasa, saya kan menerima pertanyaan-pertanyaan yang berhubungan dengan agama. Kemarin ada yang tanya, dan setelah itu ada yang tanya lagi. Ini tadi pertanyaannya gini, intinya bulu kucing yang rontok dan menempel di pakaian, terus kita buat sholat, ini sholat kita sah apa tidak? Intinya seperti itu. Untuk jawabannya seperti ini. Masalah mengenai bulu kucing, kan kita ketahui dulu yang namanya bulu kucing itu kan benda yang dihukumi najis. Nah, terus ketika menempel di pakaian, gimana kalau kita buat sholat? Ini diperinci. Jika rontokan bulu kucing tadi yang menempel di baju kita itu sedikit, dalam artian 1 helai 2 helai, intinya menurut umumnya ya sedikit lah, ini najisnya di makfu. Dalam artian jika kita sholat terus di sarung atau pakaian kita ada bulu kucing tapi sedikit, ini sholatnya dihukumi sah karena najisnya di makfu. Tapi jika bulu kucingnya ini banyak, secara adat dikatakan banyak, maka najisnya tidak di makfu, kecuali bagi orang-orang yang tiap hari bersinggungan atau bersentuhan dengan kucing ya. Tapi untuk lebih hati-hati, sebaiknya ketika kita sholat usahakan pakaian kita suci dari hal apapun, entah itu bulu kucing maupun yang lain. Nah, untuk solusinya bagaimana? Untuk solusi agar kita yakin bahwasanya sholat kita ini sah, untuk saran dari saya ya sebaiknya pakaian yang digunakan untuk sholat dengan pakaian yang digunakan untuk keseharian ini dibedakan. Contoh, ada sarung pakaian kopiah, ini disendirikan khusus untuk sholat. Nah, untuk kesehari-harian ya kalau bisa yang lain. Agar apa? Agar pakaian kita yang khusus untuk sholat ini suci. Itu untuk solusi dari saya seperti itu. Untuk ibaratnya, ibarat mengenai bulu kucing ini ada di kitab Ibrahim al-Baijuri. Saya baca, wa ma qata'a min hayawanin, bismillahirrahmanirrahim, wa ma qata'a min hayawanin hayyin fa huwa mayitun illa sya'ra ay al-maqtu' min hayawanin ma'kulin. Qawluhu ay al-maqtu' min hayawanin ma'kulin kharaja bil ma'qul ghairuhu kal khimar wal hirah fa sya'ruhu najisun lakin yufa an qalilihi. Ya, najis dari rambut dari khimar, kucing itu dihukumi najis, tapi ketika cumanya sedikit yufa anhu, yufa an qalilihi. Baru an katsirihi fi haqiman ubtuliya bihi kal qasasin. Tapi untuk orang-orang yang bersentuhan atau setiap hari bersinggungan dengan kucing, ini ketika bulunya rontok ya ini di makfu, soalnya orangnya bersinggungan terus menerus. Itu sepengetahuan saya. Ya, mungkin sekian untuk pertemuan kali ini.